Kula wonten dawuh Bapak Guru. Kene lungguh dhisik, Jar. Bumi gunjang ganjing langit gelap-gelap katon lir gincanging alis Sawangen dicune. Sawangen muridku iki gedhi to dicune. wah gedhe tenan muridé sampeyan Wak ning Gundel. Gek gedhe ireng tur dawa kaya ngono kuwi wis Jan. Iki mengko iso menang apa ora Wak ning Gundel. Merga yen tak sawang nadyanto iso gedhe neng ketoke kok empuk ngono kae. Mongko ki aku ki seneng nek sing cilik atos lho. Nek gedhe empuk ngene iki dienggo perang mesti ora iso suwe ngono. Nek cilik atos ki malah senengane sinden-sinden kuwi. Kowe iki aja ngomong saru. Lho, tegese iki cilik atos nek dienggo perang mungsuh karo wong gending pitu ki iso menang iso suwe ngono. Oh ya. Sawangen dicune. Iki sing bakale mupu sayembara. Kala ramu. Kula wonten dawuh Bapak Guru. Ewanganapun Bapa. Ewanganapun Bapa nglebonana sayembara. Kowe engko iso menang boyong Dewi Kuntul Wilanten jeneng sira bakal tak kei bebungah. Nun inggih sendika ngestaken dawuh Bapak Guru. Gageh budala. Iki request Mbah Muji kowe kon ketokke sore ngono. Buta gedhe kon merangke sore request Mbah Muji. Diperangke ngono ya. Ndek mau Mbah Muji ngomong kowe engko nek iso koprol ping 20 arep disawer 100 jarine. Ngono. Tenanan apa ora kuwi? Ya mbak menawa kae. Wis kana maju. Ora arian wong gending pitu. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Wis dimenangke ya. Yes, kena menang iki. Ayo dimenangke. Ayo, wong gending peto maju rene wah. Kecekel gigit pedhot gulumu kowe. Oh.